warahmatullahi wabarakatuh. Lama tak jumpa. Wes candit. Abah Kadis tangi saman Mbah. Spon tangi. Tasek nopo? Dangu tak jumpa Pak Di nggih. Sehat to, Mbah? Sehat. Sehat. Alhamdulillah diparingi sehat, gangsar. Rezeki lancar nggih Abah Kadis. Tolek tok to, Mbah. Sia-sia. Ya. Wah, apa iki? Telepon pacare Cak Ndut. Nggih, Pak. Gimana carane mbleh pitik, Pak? Abah Kadis arep mbleh pitik. Dik kae. Wes lho. Dijunjung pisan apa apa lho? Pik, wes. Ojo junjung sak sik. Apa, Pik? Junjung pisan. Junjung. Oh. Endi? Di. Wah, kucinge. Kucinge jan. Kuwi gombal-gombali lampen nih. Ngopi ya? Oh iya. Cak Ndit. Bar duwe nek pek ngedok apa? Masak apa ya, Mbak? Wah, cek kosong. Dah ngecopne, Mbak. Belahne pitik. Dua lak walek goreng telo. Goreng tahu. Tahu tempe. Ke dutan ngono petan. Petan tengu. Petan e. Siap iki Pak Kadis pelindang. Pas lah melindang. Ya Pak Kadis. Apa iso? Oh, jajal kok iso jajal Pak Kadis pelindang nak di. Kayane diwangi ngene lho, Mbak. Iku set to. Curang. Mas-mas. Pelindang nak di jauh di pas Pak Kadis. Jauh di. Wah, pelindang ya. Di, Pak Di. Jangan di. Aneh di sini. Yang gawa watu gak ijone arak lho engko. Lho. Hah? Yang gawa watu. Mangga watu. Nggone apa? Watu ndek. Joget cek, joget. Klining ding klining ding klining. Joget tadi. Ai ai. Dite jogetan itu jogetnya ditit. Jogetan Tito. Tito jogetan. Klining ding klining. Ning kling. Ai. Neng ane waktu. Kakal bebek. Piro? Apa Cak Ndut. Kira itu nggih. Info ngilaki teng. Wah, roh. Petane kula lupa. Feh. Awakmu. Oh, nih. Pek linggo kene, Pek. Dorong ora. Pek wong pinter sikile esuk diklonthok. Dunya apa mane-mane. Mbak. Iku meneh. Siang malam. Mari lah ya. Peh main.
Tadi tok masak ngubengi. Ready ngubengi. Iya, boy. Nyope. Pe nyapo? Belah awan we. Kucing aleh-aleh. Nyapa. Aku nyakal nih kamera bersama Abah Kadi. Ya Pak, sekolong ini Bang Obah ya, mau ini aja sampai ogreh Obah. Aku tak neng kono ya. Bah. Cek Bah, jelek Bah. Cek Bah. Ini. Wes mana Bah. Cek gari Bah. Gari dapun. Pun manten. Pun nggih. Sampai tulisannya gangsal Mbah nggih Mbah. Menitane sampai gangsal. Nol lagi sampai tulisan gang 5. Kayak turu tok iki, Guys. Aman, Bah. Mana ganti dan. Lu. Pak Kadi. Ya, ini Bang. Mangga. Yo. Ayo, Dut. Kita. Sidang. Lah awan kok. Mancing. Rarok. Nyapa sini. Pek, delok kene, Pek. Liono wi. Bisa nih kau. Heru ya. Baru dipencet. Si panggah menitane 4 to, Mbak? Gas rek. Ane, Pak. Ini kok ayo, jual pisan to. Pak, si kameramen nih. Bisa. Kameramennya ganti Pak Kadi iki. Pas adian. Wah, Bisa, Dut.
Iso masih saya. Wong lawas. Lawas. Dene yang ajaran. Padahal sayangku iki. Rupane mau. Iki anu nih ya. Ora sayang. Urus. Gang. Ditambul iki lho. Gang. Ayo. Kamu silang nih das tuh. Jangan ring rak iki mau jandulen. Iya, telok rasane yo. Oh lho. Sambil itu ya. Gitu. Itu cari wi. Kok yang ketok? Jol loh. Tapi. Ini aku belum dari kemarin dari ketok deh. Balik lah jadi. Jadi tandut depan Kesenan rondo. dah piye to engko graji kono tukokne sego to sego iwak ngemdiane kono ya heeh dinane gekne es teh nah ngongkon gekne Gua aja sembrono lho to ning kono kerep-kerep wis iso ditangkep lho No, Adi. Nggih. Ditangkep Adi. Lah nganu lho Adi napa niku? Demi rondo Pak Adi Panggraji ndik winane. Panggrantos teng sandinge rondo niku. Kan damel es teh didamelne ae. Iya. Kan damel kopi. Kalih niku lho ditoni lho. Mungkin lek kira-kira teng mriko bulan iki digrebek to Pak Di. Ale pemuda mriko. Kono permane akeh. Lah nggih. Premane akeh lho to ning kono to, wis disembrono. Namine Dik Pen, Pak Di. Sampe njaluk gede wis deg-deg. Karo kencang iki. Ah iso kok ngene. Nggih. Lho arek gede pisan. Pacalane. Gelis macal iki. Lis wi. Enak arek gede, Dut. Tolonan ya kan. Mbakne. Daging to wi. Ngene to. Kok iki ya? Angel wi to. Oke, kena kita Sora to wi. Kita ambulok. Ari teh jero ngisor araan. Golekne ayo. Apa? Biasane Biasane apa? Kuwi mah bacok iwak, kuwi mah ketemu warak. Kuwi cek lanang njane. Lanang anu gering. Gering. Ya enak-enak lah tunggale. Ora enak mek sitok-tok iki. Lah disikane duale kuwi ya sitok
Jagul aku yo. Kayak jago iki. Heeh. Iki kok dhuwur rek ngasih nyeblok wong. Nang dhuwur ono ora gelem nyeblok. Sogok. Heeh. Iki yang pas aja cuma peceli malan. Nggih. Bingkong no. Mending yo. Oke no. Ayo golek nih. Apa? Karo api. Kalolan. Masak ayo. Gusanit. Atine sing Niki terus pripun Pak Di solusine Tito niki? Ojo kok Pak Kadi cemburu kok. oh ini. Roin nang kupinge ya Pak Di. Wis kerek mencari tak ya. Contoh negara nanya TP tak wene. Nggih. Ini yo, loro ya. Heeh. Jadi cari-cari enggak Pak Di? Hah? Cari-cari pedas di. Ya, Iki cilik-cilik oni mending. Itu. Cari-cari itu lho. Itu pakai itu. Nyopet tuh. Oh, Ora nomor sapa nomor anyar telepone. tanah sih. Wis dicari-cari. Dicari capek iki kok, Bek. Dicari ya. Tingko, kerja. Heeh. Yo Kose. pecah. Wah, Tito Pak. Nganu ora gladeng lek wong pinter. Heeh. Nggak enak nanti nih San. cok. Siseno karo perune. Heeh. Wah, Pak Kadi mau. Nyapa hati ndembak ora. Heeh. Nggih. Enggak, wis. Wis. Heeh. Kok dicari-cari ya? Dicari enak ya. Tapi engko sore balik kerja, balik graji engko ya. Heeh. Heeh. Ya. Karone mana gulengane teh yo. Hah? Perune pecah bola. Bergerabah Kadi iki mau. Malah apa gak mikir dek penae tau tenang kok gek budal rono. Go pecel. Heeh. Pas mending pas.